Oh iya mak panas-panas ini kian gue ya mak. Ngantuk era bawane. Pengen sing pedes-pedes enak. Ya mak. Rujak apa? Rujak ki. Lah dingi dikai pelem komor atu apa jenenge katanggamu. Tak gelem rujak ya. Ya entuk kono nanti rujak diuncaki kono ndang. Ada bahan bumbune ya. Ya ndang tekan bumbune. Lan Lah terus peleme wis ngepek. lan mah ora duwe. Ayo dong, rujak ya. Ya ndang kono ndang njaluk kono diuncaki sak sambelne. Nyolong ini sapa? Hah, ngerti nyolongin sapa wis aku wis ya. Keyondi ajane pelem iki apa yang rujak ya mene renek pelem. Kayak peleme tanggane sing tak colong ki yo. Yo, wis panas koyo ngene iki enake rujak. Tapi mama ki mesti ra gelem iki rujake. Kudu sik aku sing sik nyolong ki. Tapi koyo enak siji kae pelem. Enak. Jike. Woohoo, I'm coming. Kayak aku wonge ge enak meneh aku ancang-ancang kayak peleme ya Allah segeram. Akhirnya untuk pelem akhirnya situ berujak. Boleh. Pelem sitak ono e mbok tangan dhewe kira-kira. Jare pengen rujak ya wis belum sitok iki lho ya wis cukup. Ayo. Wong iki padha rujak pelem sitok ngono kuwi kudune iki rujak iki ada gathokane nanas, bengkoang, enek timun, pelem ngono kuwi lho sitok tok kira-kira iki mbok emplok dhewe mbok gedhok dhewe kira-kira iki cukup ra? Cukup. Cangkemku selak gatel ae nang rujak. Siji cukup ngono tak. Bature kembang-kembang. Kembang-kembang bature. Ya, orang ya. Ya gini sambel ya. Nah, Teh. Ayo. Mak, ini kok udah siap lagi loh. Bumbune. Masalah lagi. Mulek dhewe ya wis ta. Ya lah mau gowo nanti. Kok pelemi. Kok piye to jenenge iki? Peng rujak masalah kira mbok iki. Yo abang-abang koyo ngene iki. Yo yo enak terasi barang. Ha kita aku selak panasin ki lho. Wong nek kono karepan koyo sadet sanyet. Nah, gini. Lah ndi pesone? Ndi pesone? Ora sanggo peso. Brokoti. Heeh, brakoti wae. Alah, lagi yuk tipis-tipis jane iki ape nyayur apa jane ape? Ape ngerujak jane iki jane masalah kayak pelikipu ngene. Masalah. Rasamu kuwi lho karep dhewe iki yo. Iki dilek. Iki lho Cah ya, hasil apa jenenge mencuri tadi siang ya guys ya. Enak bengkoang besusu, terus enak pelem, enak timun, enak nanas muda. Ya Allah, aku jan senenge mak diulek mak. Ya, kebagian mangan mak. Jikone peso nak nonton iki motong iki. Ayo ben Dulu yo pecah. suweke to. Iso mak. Kilo cah, ruti lambene sari awan-awan. Kon ngene rujak mbuh iki kowe. Rujak ae senengane yo an. Kilo. Sudah renyah banget sumpah. Ngono lho pangan wae, ngono batur dipai. Batur je. Kempleng-kempleng ngono kok ora matmut. Kan enak mak, enak. Kowe iki apa terus ra enak? Wong telek lho betul gombal yo enak. Wong kowe. Jaga kan kok gaya anu kok. Diabetes. Halah ora nak gula bang ki aman sithik ae. Wes. Ojo akeh mak, kelegen. Enggak suka aku mak, gak suka. Jadi ki aku kita mak, iki jiko mangga ki ora tuku mak asline tak dudui mak. Hasil aku menyolong gone Mbah kamu mak. Ngono jajan. Itu karbu ke dia di sekolah ku mer gaplek kok piye to kan. Sosok kok nyolongan pada
panganan kadang jawab apa ya ora bisa apa to. Ngomong. Njaluk wong iki dadi wong. Lah wong iki Mangga kok senengan lho wong renek ora mbok goleki kok mbok goleki wete pelem kok wonge goleki sik. lah aku ki wis pengen mangan rujak lho. Wong kowe ngono kuwi napa menanku wonge goleki. Nek wong lagi temu lagi jawab lagi ngepek. Alah, belum sawet mus colong sitok ya masa bengak-bengok. Ya sak kudune iki aja ngono kuwi. Lah kudune piye? Apik. Sawet ngono ya. Anu mak, besok undang sing gawe nyolongi anak sing gawe nyuluh pelem kalau mak ya. Ora mak. Ngono apane? Kon guru ki kowe kuwi. Nyolong. Wah, para nyolong bangun dong rasane koyo. Engko langsung misalnya Mbak Tuti apa Mbah Kamrene grebek aku kok ewangin jawab ya. Ya. Iya tak mau jawab lho. Ki lho wonge, ki lho sari kuwi lho apa kepruk ana ngono to. Ini makane aku. Lah ya terus piye? Wong terus ora ndelok-ndelok romo kok Iki lho cah, sambel rojake wis dadi kaya ngene iki. Enak ya. Kan? Alah keri-keri. Nak. Kurang ki. Ngomong ini kurang gula. Ben. Diabetes kok mangan gula akeh-akeh. Lombo iki mungkin piro to ris akeh men ris. 15. Balu wah. Sausane kete brawe lombo 70.000. Ngerujak kok lomboke 15 sakon dhewe. Ya ben seger kok. Aku gak mangan iki trauma. Gatel cangkemku. Ini kameramene kan tawani iki. Mecer lho iki.